Assalamualaikum sedulur-sedulur. Dina iki arep ngedonaken kayu jati iki. Monggo let panganan kaya ngene iki ngrekasane. Nah, iki kan dideleng kaya wong pada jempal ikan mendur. Wayune gede-gede iki jam 11 awan. Nah, sing nonton aja lali di-subscribe menyong semangat gaweni video terus ya. Nah, iki tak gantung iki. Nah, contoh iki kan. Wah, wayune iki negore nang gunung mau aboteran tek glundung-glundungno iki. Nah, oke kan. Alhamdulillah wis rampung kok kirim men dadi duit. Nah, kayak kuline ya urung tak bayar gun tak utang kae. Wah, wayune gedhi tur dawa iki. Iki nek ora demi keluarga ya aku mau kaya ngene iki. Nah, wis pokoke semangat terus lah pokoke. Nah, iki lur, cara kowe